pemanasan mumpung ketemu karo anak wedok wis suwi ora ketemu. Wah iya iki seni mati multi talenta. Nembang campur sari wis kulino nggen apa kuwi jenenge musik jadul apa kuwi jenenge Lorenza ya wis tau ya. Terus nggen tembang-tembang qasidah ya kulino, tembang klasik nggen wayang pancen ya bibit kawite ya saka wayang mergo wong tuane kuwi ya dalang mboke ya sinden. Oh sing duwe sanidi kuwi sahabat Niken Salindri dan Cahya Kuntadi kuwi ya. Mbak Niken Salindri men jumeneng luwih dhisik ya dihormati ya. Dihormati sing alusan luwih dhisik nggih pemanasan sadurunge ngaturi Mas Duju. Oh ngono. Ngono kuwi. Monggo dihormati Cok. Tak tang tak dang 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 dang. Oke, dados yuk. Beratnya nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri hadir di tengah-tengah kita. YouTube kuwi bareng enek Niken penontonnya nganti 7.000. Wah tenan. Monggo lek enek Niken nggur 250. Ha iya. Halo, assalamualaikum Cahayu. Waalaikumsalam Bapak. Aduh, Bapak nganti kangen nganti lek turu ngimpi ketemu sampean tenan. Mila. Tenan iki serius. Aku rumah saku iki pas itu kata-kata buat menyenangkan hatiku apa kata-kata modus? Fakta, aku sumpah pocong wani lek iki, tenang. Aku iki tawar mayane ndi buke sing ngawi apa ngendi kae. Lah ganteng nggen transite iki ora ana nggone, aku turu ning mobil. Aku turu rumah saku iki sampean teko wis gelungan kaya ngono kuwi gugah aku. Pak, Bapak, tangiyo. Aku ya tangi, nek sing tangi dudu mripatku. Atiku gumregah mergo arep mayang bengi kuwi. Atine kegugah gara-gara tak gugah kuwi mau ya Pak ya. Kuwi fakta tahu tenan aku ngimpi kaya ngono. Saling dulu. Saling dulu. Jan bocah. Kok ndak cipika-cipik iki? Ayo sini lho, mosok bapake kon rono. Dalang kok tenangan tekan kono yo enggak boleh sampean sing rene. Gua penggemar aja menghujat mau ya anake dhewe. Ngeri ya Pak iki to. Ayo timbane diambung codot-codot ambungi dhewe. Ndang sehat-sehat ya ayo. Dan. Iki aku ora raup 7 dino. Silakan menyapa terutama mengucapkan terima kasih kepada Bapak Harsono. Bapak Harsono kalian Ibu Eli. Ibu Eli. Bu Eli. Ibu Eli. Nggih. Amargi sampun nimbali kula kalian rombongan Ki Cahya Kuntadi Madangkara. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya. Semoga lancar rezekinya. Semoga mengadakan tontonan seperti ini yang bisa menghibur masyarakat setahun sekali. Tambah melimpah ruah rezekinya. Itu Bu Eli sama Pak Harsono itu owner dari Hotel Mercure ini. Betul juga komisaris Sukses Jaya Group. Jenengan mau teng mriki mau to Pak, tanggapan niki mau lho Pak. Jenengan dicepaki kamar napa mboten? Cepaki. Dicepaki to Pak. Nek aku bingung aku. Napa? Bar yo bingung renek cibuke. Ya kudune sampean ki ning gone kamar mandine. Apa? Kamar mandine khusus iki ngresiki sing ning gone hotel-hotel ngono kae lho Pak.
Kamar enek jebore. Oh nang kamar mandi satpam. Ya, angkrek aku iki dalang nang ndi jajane mosok koyo iya padake. makane kok mosok. Iki uga matur nuwun karo putrane kuwi Mas Andi Halim karo Cindra Manajer Pak Nanang Sumarjono iki Ibu garwane Pak Maidi Wali Kota Madiun Bu Maidi Kepareng Rawo. Oh, Tatan, oke. Omong-omong kuwi perlu karo Pak Maidi kok nanggap wayang dewi ngono ya. Bulan depan dirasa Pak. Bulan depan. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Pripun Bu? Oh, habis lebaran Pak. Amin. Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Alhamdulillah padahal wong ora omong apa-apa. Lambene wong golek duwe ngono kuwi ya Ken ya. Nggih, ngono ben ketara wo berarti apa Bu Bu Maidi ki arep lebaran ki nanggap Cahya Kuntadi karo Niken Salindri. Ngono ben disekseni wong akeh, Pak. Terus sida ra sida ben urusane, Pak. Lah kok ra sida Pak Maidi karo Ibu yo malah isin. Awak dhewe nanggap ning ngarep omah apa ning ngarep omah Pak Maidi. Ade tanggap wae nek kono pentas. Ade pentas dhewe, Pak. Lah terus sing bayar sapa? Alah keri Pak lek kowe. Kok lek wong sungkan. Nggih, intine selamat sukses untuk Bapak Maidi masih dicintai oleh warga masyarakat Kota Alhamdulillah, semoga sehat selalu. Doa yang paling penting itu adalah sehat selalu. Amin. Lihat-lihatnya masalah rezekiku pikir kari sing penting sehat selalu. Kalau kita tidak sehat tuh kita tidak akan mendapatkan rezeki. Nah, 100. Iya. Disapa juga itu penggemar jenengan. Disapa juga nggih. Kalau Bapak piyai kene wis kulino mirsani lek karo jenengan arang-arang lu dludak nanti tekan mriki. Nggih, kula teng Madiun nggih jarang-jarang. Nggih to. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu masyarakat yang ada di Kota Madiun bersinar mendunia. Semoga panjenengan sedaya dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah, saged munggah haji, saged to piyai Kota Madiun kene wis munggah kaji kabeh. Oh, kok iso? Mergo ning kene enek replikane Ka'bah ning kene enek. Bendina manasik wong kene iki. Wong Madiun kan jane sugih-sugih kok, Pak. Wong wis ke Singapura barang kok. Masa? Alun-alune nek Singapura barang, Pak. Oh, ta. Heeh. Sing anyel aku mau lho. Lah nek pala sepur to uwi iki nutup. Ku mobilku ning kene. Lah kok sepure liwat mburine mobilku to, Pak. Kono kuwi lho mau anyel iki iso liwat mburiku iki piye lho. Lah Madiun ini kota yang maju lho, Pak. Oh, ta. Sepuri ora didalan ning gone rel, ning dalan. Ah iya kuwi hiasan yo, Nduk, ora. Nggih. Ya saiki nembang Sahayu. Nggih, Pak. Ya iki wis kangen karo suara. Sing halus riyen nggih. Halus wae ning engko bar langgam kena dindanggutne ngono lho, aturan sithik. Oh, ngoten. Nyuwune napa, Pak? Men ora ditinggal katresnanmu karo Piyai Madiun lan Bu Wali. Nggih. Aturke ninggal katresnan ngono piye? Oh, nggih. Mengke di versi C ngoten to, Pak? C iki apa? Jaranan. Oh iya. Cocok versi C. Tapi niki dibawani napa mboten, Pak? Oh iya jelas. Komplit sampean eman-eman ora bawa. Niki bawane tentang Dimas Niken Salindri. Oh iya toh. Niki cakepane niki sing damel niki lemboten klentu. Sopo to? Pak Sukron. Pak Sukron. Nggih, terus sing nyanyi Ibun. Terus jenengan sing nyawang. Oh iya. Aku nyawange marem nduk alisan guys. Wis tuwek sawange marem ya. Coba dibawani dhisik apa pangkur apa? Nggih. Pangkur Niken Salindri. Wah, delon awakmu nang layar lho kan. Masalah. Jan kaya Romeo Juliet ae dhewe ya. Ayo kuwi. Jendel Niken Salindri. Dimen buta yang ram bakal masih.
dari kota Kediri. Jojo pindah rono men seneng. Jenengan ngusir kula to, Pak? Ngusir kula to? Loh, ora kok ngusir sampean nang kene. Sampeyan wis semua Pak tak cedeki, cukup tahu, Pak. Aja kaya ngono kuwi wong gampang mutungan. Tegese kan konsumsi untuk penonton. Nyandi adoh men. Niki tanggane mriki. Nah, nek kono iki men penggemar sampean iso seneng. Ku lho, sing ceruwentel kamera iso ceruwentel kaya ngono. Halo ibu-ibu yang di sebelah sini, mana suaranya? Aduh. Bapak-bapak di sini mana suaranya? Penggemarku ya. Ibu-ibu yang di depan mana suaranya? Yoko mana suaranya? Sing gak bengok pecat. Yoko mana suaranya? Sinden mana suaranya? Pak Cahya mana suaranya? Cita-citane jenengan dadi niku, Pak? Hah? Apa? Dadi guguk. Sapa? Jenengan. Yo ora ngono kuwi. Tidak boleh loh, Pak. Lah enak ora ta Pak Gugu iki? Ya enggak ngerti loh, Pak. Masa ora ngerti? Lah menurut jenengan enak apa mboten? Ora enak. Muni yo berarti sawi mangan ngono. Berarti tau mangan. Abene ora. Ya niken salindri langgam saramban terus dijarangke. Wah iki top iki. Monggo. Dados yuk. Nangis
luar biasa, terima kasih. Nah, bocah suarane beantere kaya ngono, jogetane ya luwese kaya ngono. Tur yen tak pelajari pancen lekuk-lekuke wajah saka Niken Salindri lek didandani apa wae mesti apik. Iya kok. Ngono kuwi. Pancen ya wis bocah lah tenan. Elok, ya jos tenang. Nanti sing mirsani streaming iki ada 8.800 penonton. Iki lek rawuh ning kene kabeh ora cukup iki dalan iki. Ya. Klebu iki genduk Niken ya nggawa streaming dhewe. Heeh. Melu live lumantar channel apa? Niken Salindri Family. Wah iya. Makasih Nduk, Bapak iso melu muncul ning channelmu. Yo genti iki men anak wedok leren dhisik nanjake duojo. Wah iya. Mas Klitik karo Mas Kluthuk Slindro Mas. Kanggo menyapa warga masyarakat Madiun. Ya. Panas-panas melaku. Wah iya. Dasare kene iki nggen sepur ya, Mas. Nggen sepur ngaturake panas-panas melaku iki pas untuk beri support kepada duo Jo supaya naik di pementasan. Monggo Madangkara dados